tansah jiwa kasalira dumateng panjenengan dalasan kula. Amin. Ingkang dahar kinurmatan panjenenganipun Kepala Dusun Kedes utawi ingkang amakili, ingkang kula hormati pangarsa Sanggar Arumsari utawi ingkang amakili Bapak Ibu dosen Prodi Pendidikan Basa Jawi FBSD UNY, ingkang kula hormati ingkang rawuh wonten Ibu Erna Istiqomah, Bapak Hussein Erdiansyah, dalasan Bapak Suryo Bintoro, para kadang pangemban Bima Jawa warsa kalih ewu lemipun, para panawuhida ingkang kula tresnani lan Bapak Ibu tamu undangan ingkang bagya mulya. Saderengipun kula matur kathah, sumangga kula dherekaken tansah munjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten rahmat lan kanugrahan rumentah dumateng panjenengan dalasan kula satemah ing niki wanci dalu puniki kula panjenengan sedaya saged manunggal wonten ing pendopo Sanggar Arumsari Kapanewon Sedayu Kabupaten Bantul kanthi bagas waras saperlu hamirsani pagelaran Ringgit Purwo Ringkes pengetan ambal warsa ingkang kaping 3 gangsal Himpunan Mahasiswa Pendidikan Basa Jawi FBSD UNY ing Rikalenggahan dalu punika. Nyuwun pangapunten Bapak Kepala Departemen Bapak Profesor Dr. Andes Afendi Hidayat MPhil ing dalu menika boten saged rawuh kanthi langsung wonten ing mriki amargi wonten kegiatan ing wates Kulon Progo. Saperlu ngutus kula supados amakili panjenenganipun matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Ingkang kaping kalih kula minangka dosen pendamping kemahasiswaan Departemen Pendidikan Bahasa Daerah FBSD UNY ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun Bapak Ibu sedaya lan ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa kepindhan katur dumateng Sanggar Arumsari ingkang sampun paring pambiyantu satemah adicara ing dalu menika saged kalampah kanthi lancar ngantos mangke dumugi paripurnaning adicara. Adicara ing dalu menika inggih pagelaran Ringgit Wacucal Ringkes dening Ki Januar Suryo Prihatna kanthi mendhet lampahan Bima Kalajaya. Panjenenganipun Ki Januar Surya Prihatna menika salah satunggaling mahasiswa Prodi Pendidikan Basa Jawi semester kalih. Matur nuwun Mas Januar sampun kersa dipun sambati dening kanca-kanca pangemban Bima Jawa. Kula minangka dosen pendamping kemahasiswaan lan pembina Bima kula ngaturaken agunging panuwun dumateng Mas Januar Surya Prihatna ingkang sampun kersa mangke kados pundi babaring lampahan Bima Kalajaya mangke kita pirsani sesarengan ngantos dumugi
pancet kayon. Kula ngaturaken sugeng ambal warsa dumateng Himpunan Mahasiswa Pendidikan Bahasa Jawa Departemen Pendidikan Bahasa Daerah Fakultas Bahasa Seni dan Budaya Universitas Negeri Yogyakarta. Pangajap kula mugi-mugi Bima Jawa langkung kuncara anjayeng bawana, kanca-kanca ingkang murid-murid Himpunan Mahasiswa Jawa mugi-mugi tambah sukses kuliahipun akademikipun. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken kathah lepat kula nyuwun pangapunten. Kula pungkasi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Aziz Heru Iswanto. Ananging kasuwun ampun jengkar saking papan rumiyin amargi salajengipun badhe katindakaken lung tinampi bebingan katur Sanggar Harumsari pramila dumateng panjenenganipun Bapak Suyono minangka pamucal Sanggar Pedalangan Harumsari kasuwun tumuju wonten papan sasana adicara. Notaris PPAT Erwin Budi Astuti SHMKM, Galeri Ageman Jawi, Cap kaki 3, Soho Sewa Hati Jogja. Adicara ingkang kaping 6 inggih menika kagas tumpeng kalajengaken lung tinampi ringgit wacucal. Pramila saking menika kasuwun jengkar saking pangdahanipun Bapak Aziz Heru Iswanto MPD saha Kang Mas Raffi Putratama kasuwun nindakaken prosesi kagas tumpeng. Ugi kasuwun jengkar saking pangdahanipun Kang Mas Rangga Moradni Sakti kasuwun nderekaken prosesi kagas tumpeng. Ananging saderengipun prosesi pagas tumpeng dipun wiwiti badhe katindakaken ndedonga sesarengan ingkang badhe dipun dherekaken dening Bapak Aziz Heru Iswanto MPD dumateng panjenenganipun kasumangga.
Matur nuwun. Kalajengaken sluk tinampi ringgit wacucal katur Ki Januar Suryo Prihatno. Pramila dumateng panjenenganipun Ki Januar Suryo Prihatno kasuwun menggah wonten sasana ateca. Lung tinampi kanthi simbolis saking Bapak Aziz Heru Iswanto MPD dhateng Ki Januar Suryo Prihatno. Matur nuwun, mekaten wau adicara pagas sumpah saha simbolis lung tinampi ringgit wacucal. Rawuh ingkang bagya mulya, sakderengipun pagelaran wayang kulit ringkes saking mahasiswa PPD badhe wonten pasugatan spesial saking Sanggar Arumsari. Inggih menika pasugatan wayang pepucuk dening Adik Ataya Jihating Sajida. Sundun hamriksani.